Lar pitik apa lar? Wah, ndak krungu to kok lek ngomong ndak krungu. Ndak mlebu berita to, Mbah. Wah, aneh kuwi aneh kuwi. Lah aneh piye to. Rungokno, tak baleni ya. Heeh. Bro, aku mambungi kae baru ngretakne wong tas babaran. Babaran. Sumarti tuan ngono lho ya. Iya. Kuwi le babaran ning gone bidan. Iya, yen bidan. Lah kuwi metu lare ngono lho. Lah dalah kuwi aneh-aneh, Mbah. Sik kuwi nangis apa ora ngono lho. Nah, yo nangis lho. Sing nangis Yo lare niku nangis lho. lar kok iso nangis piye neh? Sik kuwi lar pitik apa lar bebek apa lar Iki lho, genen-genen iki. Aku jibek ngrasakne kowe iki jen. lar pitik lar bebek apa lar piye? Kok iso lar Oh, metu lare kuwi. Masyaallah, kadek dan Kok iso aneh kuwi Mbah aneh. ora aneh. Mlebu Kuwi berita. jelas kok kuwi. Lah iya. Sampeyan Jelas. dhewe Ero dhewe aku ki ngono lho. Lah Yo dimiki ngono lho. lar dimi. Lah piye to? Mosok mentok Rungokno. Impeng Tak iku. baleni pisan kah ya. Gen aja pegel aku marai stres lek ngono Iya. iki. Majen, Bro, Heeh. aku mambungi kae baru ngretakne wong tas babaran. Sumarti tuan kono lho. Martir roh aku. Ro to. Iya. Lah ya kuwi le lahir ning gone bidan. Iya. Metu lare ngono lho. Lah. Hmm. Kuwi aneh, Mbah. Genah aneh kuwi, genah. Genah iki. Lho wis ora nampa neh. Aku kok jibek karo kowe Kok iki. rekam iki pomok kebone TikTok. Lah wis sembuh.